Kasus pencurian kembang, Pak. Lah wong iki yo kesuwen ora ndak diwereke kok iso. Ngono yo. Pakutan nika dipun lajengaken. Lajengaken. Sik iki piye manut jenengan? Pripun dan reflex fragmen ketoprak tandian lumut. Oh ngoten. Ya anu Pak lumut, iki dhewe. Yo tampung kuwi loro yo. Anda di lumut ya apik. Wis tak gaene walah. Ya, napa? Tempe. Napa Mas? Niki ya. Tipis-tipis. Ayo watuk lah. Lah iki ben ora kekasak oleh dahar kok iso mangsamu. Ya apa kasih ya. Jangan gitu Pak. Iki nyawang panganan wae kok iso. Ada di lumut lho, Sik. Dadi apa iki? Ngerti apa? Ora aku diteke kok dianggurke iki piye? Kowe tak kon nganggul, Sik iki ngenteni Mbah Lurah kok kadung tek akeh ra iso ngapak-ngapake. Ayo, coba. Ada di lumut. Niki tandai sitok mau perane. Boleh. Penting-penting lho. Ayo, pergi dulu. Gula kalau ngopi, Bang, ini. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut ira-iran dinika andi lumut. Kwerting kuning kasut dening Mbak Tatin Tetap. Ing samangke kleting ijo kasut dening Dik Birginta. Kasusul kleting abang kasusul Dik Wino. Ayo, kleting abang. Ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Jok Lutuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. Kok nyabrane yo, nyabrane. Oh, wah, dadi yuyu. Nduk, ngene. Totoke munggah-munggahi andane lumut. Ayo rene. Rene. Piye to, Mbak Yu? Rene, apa-apa? Silang Pak. Sampeyan penting ngene dari sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to Mbak Yu kali kok bar sik kamu kok iki kudu awake dhewe munggah-munggahi andane lumut to. Ayo coba. Iki piye ya kok abang ki ada arep ketemu karo andi-andi lumut iki numpak apa kok teng aku ya bingung aku kudu numpak apa ya kok nek apa kira-kira perawane kok enak ya abang. Wis kita bakal pegang gelang musik. Nek omong ki ketoprak alon-alon bae wah wis. Garan Mas. Tapi kalau mungkin tempe ini lurus berarti. Kowe nek perahu di panganan ora. Jadi karo omong, Mas Lutuk kene lho dadi yuyu ngene. Dadi yuyu. Oh alah.
Nah, ngono. Wah, dadi yuyu nggih ngenan barang iki kebagusan kanca. Ngono. Yo, njeli. Lekutuk ngono. Lekutuk. Oh, awak piye to Mbak Yu? Aku kudu ganggayan ndang lumut. Ya. Piye iki Mbak Yu aku butuh penggantian dan lumut. Kok kalian banjir ini kayak terus aku kudu piye? Ayo tak Apa? Iki jane Jadi terus. sare sini. Aku tidak banyak malah piye? Lho lah iya. Ya awak iki terus kenyablang. Nek kamu kok kaline banjir. Lekutuk. Ayo awakmu maju. Iki piye ya kok tak piye iki dek? Kendaraan perahu dek ini. Ketoprak kendaraan. Heh, iki Tumpaan kok yo renek tukang tambang. Kok yo rek tukang tambang apa tukang kerek ngono yo. Lekutuk. Kaget awakmu kaget. Kowe iku lho goblok. Sing ani kowe iku. Kaget iki ditani. Aku yuyu Kangkang. Kowe sapa Aku kelenteng ijo ya Kakang. Kowe sapa? Iya Kakang, iya kok iso ngomong? Lah iya. Lah yo aku iki Kangkang. Aku yuyu Kangkang sing bisa tata jambah. Kowe arep nang ndi, Nduk? Aku arep ketemu karo andi-andi lumut ya Kakang. Iki ngono kaline jambir. Kowe kudu Banjir kok jambir. kaline banjir. Wis kono kendang nyabrang, Nduk Cahayu. Piye carane ndak ngerti? Nah terus ngomong terus. Yen kowe ora ngerti kowe Kita dulu tenang. Karine banjir aku ndak iso ngelati ya ndak iso. Piye? Kok iso ngaturke aku ya Kakang? Apa Winas? akeh pinese lho. Kowe numpak geger kok kene tak sabrang ini. Kok dhisik apa aku dhisik? Aku mau anu dhisik. Aku nek wis selamat aku tak melu-melu. Aku gelem kok sabrangke. Aku gelem mbok sabrake ya Kakang. Opahe apa? Ning ngene opahe. Opahe apa? Pilus. Pilus. Kok pilus apa? Pilus iki pipimu sing alus. Blekutuk. Tapi janji selamat ya Kakang. Janji iso nemoni aku karo andi-andi lumut ya Kakang. Wis bakal kowe kok slamet nemokne yu awas diandani lumut. Ya wis ana aku saiki ya Yo, Kakang. numpak kene geger kok kene. Jembalo. Waduh iki. Ngene iki aku wis mulai bojoku tak tekek karo sini. Bagaimana dalam YouTube loh? Sun. Ayo. Ya kono teko, rodone lho iki. Kok kowe dong kletet ya. Kowe ngono ya. Lah tak Kowe lek kene nempel lah. Kene iki gringinget. apa ini? Sun sabrangke Kota ayu liwat. Guyub sing Aduh, enak apa Bu? Sun sabrangke kota ayu liwat. Kene guyub blek-blek. Aku ya yo gelem aku ya pengen nyebrang rono. Iki oke ya. aku piye Mbak Ibu? Aku yang bayangku. Gini, kita luak digem gini. Iya. Lumayan balura. Kalau Orang pengen baru balura ini batin lho. Piye? Ya akhirnya aku entek oke langsung ngono kuwi. Sun sabrangke Kota ayu liwat kene sun sabrangke kota ayu liwat kene sun
Pak makasih. Yo, kalau omahe ada dulu gendang undang-undang ada dulu. Matur nuwun yo yuyu. Kepiye carane aku iso nggawe kaya bayu-bayu kuwe yo. Ya, iki kepiye carane aku iso gawe kaya bayi-bayi ku mau ngomong kali banjir kaya ngene kuwi aku iso nyabrang. Kaya metu ya sapa sing iso nyabrang kamu. Iki ngene kaya aneh kok kaya. Lakut. Lakut. Ada itu yo Bro. Aku yuyu. Itu apa ya? Yo. Aku kuwi pengen nyabrang rono kae kok aku tulung sabrang apa iki? Hah? Kowe gawedi. Bayi-bayiku mau aku ki nusul bayiku sing wis tekan kono mau mbok sabrang kan? Tak sabrake no gawe ciri-ciri yo ayu. Aku gawedi tak ngono. Aku ora kuat. Wis kowe nyabrang dhewe kono, Kok sik tambah aja ngono kuwi lho. Lho, itu- Ayo kaya wong wedok kaya mbak-mbak iku aku ya wong wedok kaya cantik, aku ya cantik lho. Tak cantik. Kok aja mbak cinti, mbak ciladan lho kowe iki. Kita ini kok bareng kae. Kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo mbak-mbak iku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Kowe nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, kita ayu kompok lho. Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Belak utuk. Aku ora sudi. Aku mbak-mbak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo yuyu kang ngene. Aku pengen lho wujune kae karo aku. Kenapa ora? Kowe nyabrang aku nyemplungan lho, ambles ka. Aja ambles aku urung iso tekan kono kok wis ambles lho. Aku sabrang ae. Ngene Pak. Kenyek. Ini sebenarnya. Ampun betul. Oh, yo aku pengen digendong ngarep. Ngarep. Arep. Waduh. Bener-bener. Aduh. Cepat ngene iki lho, cepet ta. Yo, cepet. Aku pengen tekan kono. Ayo to. Ayo tak dulune sing cacek lho. Aku juga gila. Manut to wong penak iso manut to ngene-ngene lho yo opo lho. Ora apa-apa kuwi yang baik kenal lho. Gendong lho. Iya. Song. Iya toh? Gendongan. Song sabrang kepo. Aduh. Yuyu. Ana sing kene. Aku sabrang nono meneh. Tasku keri nang kono. Tak jupuk nih. Gendongne. Tak
Kowe jane penting apa ape asok mekar. Penyemat wong yo iki dhewe-dhewe Iki ana barang sing penting tak ngono. Yo kene, gitu kene. Ayo kene. Iki kendang. Nah, muga. Sing ngembang aku ae. Son sabrang ke bocah sabrake ngono yo son sabrake bocah andamu yo Di sandalku. Aku wis siap meneh tulung rono saya. Gendongnya arep. Kalau ini yang sandalnya ini. Gusti anakku tidur. Mataku langsung bundo. yo penono penting gendong Gendong ora apa-apa jenenge. iki request ada di rumah kok Iya, kamu begini, aku ayo nah ulah gitu sih son sabrake jane tuyul kok boyo. Kok tuyul kesot iki lho. Kalau aku sekarang aku dari tujuh aku Pak. Selamat pagi dari ini. Bosok iki. Wong kok erate ngene yo. Lho sing njaluk ramen yo. Piye lho, wong andane rumah lak mesti gawe tuyul to. Ah, itu aku itu kudu ngono. Sampeyan yo ngono, bolak-balik nggo tas, sandal. Iya kok bolak-balik jenggolan ora masalah. Lain mau kelek. Nek panggung wong lho kok batake iki. Tak kandhani bobotku iki gur 40 kok. Tahu sisik. Iya, kok tak aku wis iya. Yo. Kok tak aku kayak iki lho yo, ayo tulung iki. Tarke rono. Kok hebat. Parestu. Kali ini tujuh. Ini tuyul piye? Padha Mbak tadi ganti napa? Nggih, ada kapan awal, Mbak. Kengkon kirang pangan Balik sik kae. Penting ngene. Wah, gak balik son sabrake bocah ayu. Oh, ya Pak. Ate bola brem. Telepon iki opo? Nggih. Saking via dekorasi